Ayo Mbak Vika, tindak mriki Mbak Vika. Oh, ngono ah. Ya. Yo disupoti gamelan Bali, so. Supoti gamelan Bali. Nah. Ya, coba kaya mari-mari ke sini Mbak Vika. Isih kerabate sing agungan dalem. Oh, ngono. Ya. Coba kaya apa? Yuk, para kanca, duwe Jalaras Indonesia. Yuk. Goyang kanan, goyang kiri. Yoga-yoga ki matane lek nek wong ayu srajat-srajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leres, Mbak Vika nggih. Miki dipun dudul niku dipijet mengko saged muni. Ning lek mijet ampun ngantos klentu, golek dipijet kleru. Aduh, ngoten niku dados. Nggih, assalamualaikum Mbak Yu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nggih, leres nggih? Nggih. Naminipun Mbak Vika. Nggih, leres. Vika sinten? Rafika Dian Pangastuti. Wah, Rafika Dian Nugroho. Sanes. Nggih. Nuwun sewu Mbak Vika. Nggih. Asli pundi? Asli Cilacap. Weh, kok beda kalih kula nggih. Kula asli dilarike kalih mbok kula dadi. Lek ditakoni alamate ngendi lah Cilacap. Nah, asli pundi saking mbok kula sing lairke. Ngoten nggih Mbak Vika? Nggih. Plesetane ngoten. Rodok diplesat-plesatke kersane mboten sakit. Lambe mora. Saking Cilacape pundi? Cilacape Maos, Karang Kemiri. Oh, alah Kemiri kali Indomaret. Sanes. Oh. Masa kono enek Indomaret ya, heeh. Nun sewu Mbak Vika. Nggih. Sampean jauh dari Cilacap ke sini ke tempatnya Pak Lurah sama Bu Dewan. Pernah apa karo sing di omah? Saudara. Saudara. Iya, saudara benar, tapi ponaan. Nggih, ponaan. Bapake sampean karo keluarga kene isih dulur. Nggih. Oh. Ngoten. Dadi sampean mriki niku anu nggih, jagong kali rewang nggih, Mbak Vika nggih. Nggih, leres. Pun rabi napa dereng? Dereng tasih sekolah. Oh, tasih sekolah. Sekolahnya wonten pundi? Wonten SMA Setunggal Maos. Oh, tasih SMA. Nggih, tasih. Wah. Kelas pinten Mbak Vika? Kelas pinten? Kelas kali. Kelas kali. Nggih. Oh, nggih. Napa nuwun sewu Mbak Vika? Teng mriku napa pun kulino nyinden kados ibu-ibu mbak-mbak ngeten iki? Nggih, sampun. Loh. Berarti wis kulino nyinden ngeten iki? Macak ngeten iki? Nggih. Sing deloni dalang sinten? Dalang Ulinuha. Wah, lah iki. Oh, lah sindene Mas Ulinipin kok. Ulinuha. Aku tahu mayang neng daerah Cilacap Mbak Vika. Neng kae ngendi kae? Kecamatan ngendi so? Kelingan. Kecamatan ngendi kae? Adipala, ayo. Adipala jauh enggak karo omamu? Adipala, Kecamatan Adipala. Mboten jauh banget. Pirang menit? Nek Banten nggih enten 5 menit. 5 menit nggih. Nggih. Oh, 5 menit nggih.
5 menit. Kula nate pentas wonten mriku ketemu kalih dalange sampean Mas Uli Nuha. Jek enom ganteng Ustad iso dalang nggih to? Nggih. Nah. Saniki jenengan ajeng nembang napa? Mbak Vika. Niki enten panjalukan niku Loh. sendang biru. Sampeyan iso basa ngapak? Ya bisa lah. Bisa, ngapak bisa. Ya bisa, iki bisa. Keprimen kabare? Alhamdulillah baik. Oh, baik. Iya. Iya. Wah, ngapak-ngapak ya. Suwe-suwe iso meletek dewek. Ayo. Ayo. Sampeyan mengucapkan selamat untuk temanten berdua dengan bahasa ngapak, Mbak Vika. Pengen ngerti aku ngapake kaya ngopo. Niku oke. Heeh. Ya selamat nggo Mbak Bida, Oh ya. Nggo Mbak Wida karo Misbahul Munir. Sapa? Misbahul Munir. Oh. Yo nggo Mas sinten niku? Mas Munir. Oh, nggo Mas Munir kali nggo Mbak Wida semoga menjadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ya. Semoga duwe anak sing soleh-soleha. Amin. Ya wis kayak gue baik. Wes kaya kowe? Iya. Wah iya. Iya. Kono lek ngarani anu kates ngono apa? Nun, Lek ngarani kates apa? kates. Pepaya. Iya, kates iki gandul nek cara kono. Nggih, bener ya? Nggih. Oh, kates gandul nangka iki nangka. Ya. Kates cece nang kono ya gandul nang kathok ya. Tak derke dhewe kok nduk iki. Engko anu nek bali neng Cilacap salam kanggo Mas Uli Nuha ya. Nggih. Ini. Tak kira dalangmu wis kenal karo aku wis tau ketemu ra ketang. Sak gebiaran. Ya coba nembang apa? Mbak Kayune. Napa? Nembang apa? Enten panjalukan niku selendang biru. Oke, siap. Sindang biru dangdut nggih. Sanes. Napa kedep tes mak niku to? Nggih. Wah. Oh iya, pancen kudu kedep kok, Nduk. Ya, Ya. Dibawani mboten? Mboten saged. Oh, mboten. Ya. Nggih. Kedep samanten monggo, coba. Nah, ya. Neng daerah Cilacap kono sasi iki dalang-dalang do rame tanggapan ora? Napa? Rame tanggapan ora neng kono? Jarang. Jarang ya? Nggih. Berarti sama dengan di sini sama-sama bosoknya ya. Ya. Hanying klai nyelai. Selendang biru Kakung sareng ya. Selendang
Piye Mbak Vika? Pengrawit-pengrawit duwe solaras nom-nom nggih. Nggih. Ah nggih. Wong tuwek sithik kula pateni kok dadi sing kare marik sing nom-nom. Lah ya pateni sengkolone mung karek bagas warase. Ya ya. Monggo Mbak Vika, dilanjutke Mbak Vika. Tetep ana janjimu Mbak Vika, Halo. di sana kalau nyinden juga pakai jilbab seperti itu ya? Mboten, Mboten? nangge sanggul. Mboten maksudnya njobone dikasih jilbab mboten? Nggih. Nah, tetap sanggulan tapi pakai jilbab ya? Nggih. Iya, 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 itu luar biasa. Dhisik ya awake dhewe ya sindene ya nganggo ngono kuwi no. Oh, ngono. Ya. Iya, iya, iya. Iki luar biasa iki sindene nganggo jilbab. Saya Mbak Vika iki lek disawang imane kuat. Heeh. Amin. Disawang wajahe iki lek wajah sing apa jenenge? Apa jenenge? Wajah yang cerah iki tidak banyak dosa. Oh, ngono. Amin, amin. Oh ngono. Kuwi lek karo wis ngerti ndi haram ndi halal, ngibadahe kuat, salate ya tekun, ki mau wis ngisaan ya aku roh. Sesuk-esuk mendhi subuhan, senggol wong lanang no astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula dosa. Mbak Vika, heeh, ditangani dicekel wong lanang ngono Gusti Allah, kula dosa. Astagfirullahaladzim. Bar dikeloni meneng ae. Ayo dikeloni bapake kok lah iya, heeh, iya. Monggo dipun anu dipun tembangaken. Ya. Kali. Ya. Selendang biru. Oh selendang. Selendang biru. Hati. Hati. Ya. Meratakan batin setiamu. Kakung suara gede. Iya. Selendang biru. Malah kayak gendruwo. Ya, ini Mbak Vika, tolong ya. Ini kalau dimasukkan ke eling-eling Banyumasan bisa ya? Lengger, eling-eling Banyumasan bisa nggak? Kan sakit melengger. Betul, maksudnya tembangnya aja bisa. Tembangnya nggih. Sakit nggih? Nggih. Nah, itu karena yang ngendang jaipong itu juga dari barat. Maksudnya kok kulon iki lho, kok Cilacap iki daerah kulon. Piye ya lek ngarane iki? Cakulonan gitu loh, Mbak. Itu Mas Guru itu dosen isi Surakarta. Nah, itu Mas Guru. Omamu ngendi? Kebumen ya, Guru ya? Hah? Banyumas itu. Itu Banyumas. Dekat toh Cilacap dengan Banyumas, Mbak Vika? Nggih lumayan. Oh iya, nek kene ya Madiun Ngawi lah. Oh, iya. Itu Banyumas. Banyak yang dari barat. Yuk kono Kangko. Ini juga dari barat. Ngendi omahmu? Kebumen. Nah, ini Kebumen juga. Mas Eswanto kok ngendi? Indramayu. Loh dari barat semua toh? Nggih. Mula wajahnya nak ke barat-baratan. Kita wajahnya ke barat-baratan. Iya, iya.
Wong nembung ndek ben nalika kuliah ki ya kok ki lho, Mbak. Nembung cung piye nganggo basa Inggris kok. Ya, dikek kaos gelem ning wong ora gelem nampa. Wah keparat. Yo ditibakne eling-eling Banyumasan. Oh, iya, eling-eling Banyumasan. Ya. Tetep ana. Ya, den ketok kulonane. Oh, ngapake? Ya, yuk.
Konco-konco tepuk tangan buat Nduk Vika luar biasa. Terima kasih Nduk Vika telah menyumbangkan suaranya. Yes.